Wenanto saking pakurmatan priyogong tamu sekalian. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing kadang piniji kula sakadang saking putra Pandhawa Campurasari. Ingkang kemarin mija saking laladan tambak boyo pangarsa pendhen kula bawa pariman. Makarya serangan BG Audio Sound saking Mojo Mulyo. Panawadaken lumantar video syuting JNS. Keparang mija saking laladan ngasri. Samudayanipun keparang marak sowan wonten dalemipun Bapak Ngadimin Kotrah Kawangsa kinanasung lelipur. Wonten pangarsipun saking para tamu sekalian saha nderek mangayu bagya. Hangkenya keparang tasakuran ing pangajam mugi Purwa Madya Wisana tansah manggih rahayu wilujeng nering sambikala. Saking para tamu ing kadhahan piniji putra Pandhawa keparang marak sowan nganti vokalis tatah 3. Tenar buka vokalis saking Wiring Wetan piyambak Mbak Dewi Mustika Sari. Keparang mijil saking laladan Mojo Songo Solo Hadiningrat. Ya jumeneng. Dewi Mustika Sari saking Mojo Songo Solo. Salajengipun vokalis ingkang angka kalih Gendho Ayu Ami Giyonawati. Kepareng mija saking laladan Kandang Sapi Tambak Boyo Mandingan Ngawi. Ya nak jumeneng. Hey, hey, ya, ya, ya. Jagone bar kena PMK. Nggih. Lah ya kok ora kaya membengi. Ingkang wiring pilihan piyambak, garwa kinasih sing ngomong. Lah iya. Daginge dipek kabeh sing lanang bendina nggur diuring-uring awakku ngasih kuruyong ini. Garwa kinasih kula saking wingking. Gendho Ayu Lestari. Keparang mija saking laladan Blantian bener sregen. Seri bojone kaya ngono. Lah nembe nikah siri dadine lali. Nggih. Ah? Ya ya ya. Alhamdulillah. Moga-moga omongku gak kaya ndek bengi. Jujur modar sing ndek bengi gugesiku modot dadine lara. Iya, pambuka saking Kadang Putra Pandhawa sesarengan kadang biji. Ya. Korek gambar kelenting kula nderek saking wingking, col lagune apa manut? Bocah kuno
apa gawe